dikit. Iya. Piye taler sing di omah? Taler pedes. Lah wong lomboke semene lho, Gus. Mbak. Kudune gas no. Piye? Gas protes gas ngono. Wis ora rasa nganggo gas-gasan. Bayu kayak anu nek mangan stick gas. Apa nganggo gas? Enggak Bayu. Nah, seperti kepanasan demuan buat plat ya. Gas sing wandi. Nup. Ke Waleran. Kena iki Waleran. Harus tahu dasar panas. Apa? Buat plat. Di sini terlalu pas ya. Lah jenenge gurih lho. Panas sama tengah. Mah. Gas yuk bali ya. Ikan bakar. Masuk. Ikan bakar bae. Ayam bakarnya rasa. Pik, Bakar dhewe. ngerti pakan ora? Ini tegal pitik lah. Yes, kemplo iki. Betul. Apa jadi? Ini kan sih, ngopinya di bu. Sik to, iki sik Ngendi? rapoli ya. Heeh, arep oleh aku. Nah, ada gas pitik. Pitik Bu, ini tanggane colong ku. Loro. Nek Pak Lurah piye? Mambinge do ajane Pak Lurah ya wegah. Kan anjir pitik ae. Malah nirehan sak akeh mau songo. Sama sing isih elen tajame iki pitik jagur pane putih jam 12 wengi. Botak jagung apa ning karo nandar. Heeh. Bayang oh. Jam 12 wengi marane kan mbak pitik. Isih elen aja sik tekan eling tak saiki. Mending kowe aku ning pasar karo wedo adol apa tuh? Adol kacang seberuk. Ora tuku dompet. Wong loro tok ya karo bapak ya. Mending wis sebro aku cekel sebrager orang ngono itu. Tengah-tengah. Apa ya? Mbok wong ngedele terong bakar sing nang bakar di aku wong tuwek wis bakar aku karo itu. Up. Lah iki sine malah akeh kok. Perlu apa? Engko nek polis one aja sak sik jam jim. Sok dhisik wong ngene. Jenenge lombok. Tempo panas. Nah, aku ya Pinya kon nang ngakos biasa.